Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak tukang Mas Bayu. Nuwun sewu, kula kepalang atur saking Bapak Slamet Sakwarga menika ekstra campur sarinan saking Mas Kencat CS sampun rampung niki ngasilake ruwatan bocah Sabigala tapi bocah Sukerto. Kula nyuwun duka panjenengan ingkang nonton seketika kula kepanggih kalian Bune Tembeng. Bune Tembeng wong rehne desa Banjir Ngemplek iki sebagian demelu tanah Jawa Bune. Pramila Bune Tembeng bakal kula gantos asma Bune Nini Legeye. Nini Legeye. Bune Nini Legeye. Dados kula bapake Kaki Legeye Bune. Kaki Legeye. Bunine Legeye kanggo kaken-kaken ninen-ninen kanggo contoh pitakonan anak putu lan canggah bareng besok Bune upama arep gawe omah sunatan nganten 3 dina sing becik dipetong kanthi cara dawa sing bener. Cik. Kabeh dina kuwi apik, becik sing ana sing apik kanggo sunat. Bisane piye anake ben nek gak disunatke pinter karo wong tuwa, ora nakal, manut iso njunjung asmane wong tuwa, iso mendem jero mikul dhuwur. Bune, yang sawise mulai jam 5 esuk mau ngarep masih tengen ana perenjatan cah padha muni ganter-ganter. Mongko-mongko biyen kondo. Ana perenjat kula do tamu sing tumuju daleme Kaki Legeye. Ayo padha dirantos Bune Legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu, kula tanggo dumateng panjenengan Bapak menika paring asma Bapak sinten nggih? Bapak Slamet. Ibu sinten? Ibu Vita. Bapak Slamet Ibu Vita saking dusun pundi? Bacin. Dusun Bacin Ngemplek. Pak Slamet Bu Vita sakwarga kroyo-royo swarwa tinggalipun Kaki Legeye. Wonten migati punapa Pak Slamet? Ngeten Kaki Legeye. Nggih. Niki memacu sakwargane Bapak Slamet sepindah silaturahim kaping kalih ajengipake putranipun Bapak Slamet niku nandhang sengkala niku lahire niku Amsupe Surya saking Barengi aslipe sengenge, barengi aslipe Bopolodaya. Jero panginen tapi jelagur. Nek jelagur barengi makan padha libur papan. Jero panginen barengi makan padha berupa. nggih. Jaman sonten kali jaman nggih. Nggih. Asmanipun kenang sinten? Rizki. Kenang Rizki, mosok kecekak Rizki. Rizki Rizki Wisnu. Prastio. Kena bersunat kan nggih. Niki jenengan ruwat Sabigala putranipun enten sing ngongkon napa ngregakna duka jenengan pun mantep piyambak. Mantep. Pun mantep piyambak Bunda nggih. Pak Slamet nggih. Kula tampi putra panjenengan. Kenapa iki samangki mboten wonten banjir nggih badhe ladan kula ramut putra panjenengan. Nggih amin. Kula ramut kados putra kula piyambak. Engko yen masak ditambahi seprapat kilo ya Bune. Kula nanti duta semerep. Bapak Slamet kita. Nggih. Terus kula mboten nuduh panjenengan sumangga ngatur mantuk kersane anak lanang kula ingkang ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaki Legeye. Iya,
karo aku ki 20 taun lawase ora duweni anak. Saiki malah dipasrahi bocah bagus pasoryane lho. Ngemu kaya duwe sisan, macem anake duwe. Bune, Dalem. wong rehme anak lanang ki duwe sekolah. Coba. Tak pundhutne janor. Bener, Bune. Cih. Kaki legeye menika janoripun. Bismillahirrahmanirrahim. Anak lanang asli mangi janur kuning. Sawise asli mangi janur kuning kita gantung kita melorot kaya itu jemere kaya hukumane. Tambah Pasoryane pasoryane. tambah bagus. Ning ora mung cukup suno bayar rezeki tak asli mangi janur kuning. Heeh. Monggo sakdurunge aku nggih kadinadupa anak lanang rezeki iki duweni Sukerto. Terus duweni dulur papat lima panter bangsa alus. Oh ngono. Bangsa lembut yen tak undang aja wedi aja kaget aja mlayu. Ora. Coba tak undangi. Ngono kaki. Supaya amarah wa mahmud main. Sira badan wis tak cipta badan kasar budal lho tak bagus. Sira tak undang bangsa alus takon njogo anak lanang saka kawangan ngarep bira apa sanggup bira bagus. Yen saged coba Joko sapikire dampar cana bune coba anak lanang lho ki dampar cana bune. Nggih kaki. Supaya amarah wa mahmud maena Joko ngarep buri boten anak lanang tenang terus. Ngati-ati ya Bu, Joko awat-awati aja waton selenjo.
Kenang Rizky. Saiki mau tak goleki kok ya ora ana apa ya lunga dolan apa piye ya. Yen lunga dolan gene kok ya ora mbok totno kadangku anom Kenang Rizky iki. Jane ning ndi, Ger? Mut mainah. Kadangmu kok mbok colke dolan dhewe iki lho. Ini lagi Heeh. saderengipun kula matur. Ajurene lho. Kula nyuwun agunge samudra pangapunten nggih. Lah wong arep matur wae kok ya njaluk ngapura iki ana apa to, Ger? Nalika semono Heeh. kula subiyah amarah alawamah Ya. diken jaga bahu kiwa tengene Bener. kenang jaga jelakur Banjur nanging leno angin kula jaga yen ngucap ki aja ngono-ngono ta. Piye? kenang jaga jelakur ini lagi ya Kenang Joko Jelagur ki ana apa? kenang jaga jelakur Ih, murja diri Mutmainah. Anggonmu ngucap iki aja enak kapienak, Gir. Kok anggonmu matur Kenang Jelagur ilang ki janjane piye? Anggonmu jaga iki kepiye, Gir? Tamono kaki legeye iki mati-mati kalawan kuwi supaya jaga keslametane kanggo aduh. Nanging Yuki dagunmu jaga katimu Mutmainah. Monggo kuwi bocah titipan. Sing kudu tak kluweno ning baban kene. Yen Mutmainah Supya Amarah lan kuwi Alwamah. Apa kowe iki bisa? Lan apa kowe sanggup balekake kandhangmu ana ning baban kene, Ger Mutmainah? Ya Ya, ucapanmu bakal tak ungkep mikir, Mainah. Amarga kowe iki sing duweni kaluwihan gondo pakrasa. Mesti wae bisa balekake kandhangmu ana ning papan kene, Mutmainah. Yo kene wis sautara suwe kaki legi anggone rumpune kuno raja nganti dina sayene ora bali-bali. Kaki legi ye. Ini lagi aku matur sama rambut gawe. Aku nambut gawe aduh ning Kutaraja. Tak rungok iso ngadoh padha nangis padha padha glembar jajane ki ana apa to bune ini lagi. Kaki legi ye. Saderengipun matur kula nyuwun pangapunten wonten kersa Iya, panjenengan. cuma matur kaki gamblang bune. Amargi menika babagan putra panjenengan si Kenang Rizky. Kenang Rizky Wisnu. Kenang Rizky Wisnu ing dinten sak mangke anes kaki legi Iya ye. tak bune kayak Kenang Rizky Wisnu pasti. Ibu tak bune suka bapak selamat bune lagi. Nang mana kula kaki Ora pripun? ana dan ora nangin dadak ilang
Angus gunine legi anak pelana Rizky Wisnu Prasetyo. Senajan kok tangisi sedina ping 7 paribasane lomu blabare Rudi ora bakal balik. Ora bakal ketemu. Lajeng kados pundi kaki? Aku takon sing padha njogo dulu papan sepiah marang Monggo kaki. Coba tak dangane. Ning kaya ana penggawean sing durung rampung, bone guri tutuk bisa ya bone sing Kula tak nyuwun pamit kaki. sepiah amarah ulama pun enak. Sira kabeh iki mung goto pangrasa. Sira tak kon budal. Aja balik-balik Windra Sepaken aku lanang Rizky Wisnu Prasetyo. Budal lho bagus. Yen ngono pancen bener ilang anakku Rizky Wisnu Prasetyo. Ora ana dan ora nangis didadak mangsa satria kang semena bene Supiah amarah wa mahmud mainan. Sira badan kasar ana ing badan halus. Wektu dene iki asrupa balik badan halus diucapake. Coba tak gaune umone asal. Satru mandeg satri sira wani mbah gugu makta waton gilang-gilang sawandamu panang-panang panduran wani klosok wani gajel kok pikir malang liling adondo mandeg buta bagus. Wong gedhe dhuwur Ada bar. tambuh marang aku. Gebong Kawijaya. Balik kowe sama wong gedhe dhuwur. Wani ridolaku samang dadi dasanamamu. Dadi kuwi kang derane Sri Bathara Kala Glasawita. Ya. Yen kita bagus wis jamak lumrahe marga catur satre dalem prapatan kon pinakon kowe karo aku. Ora ana siji loro telu aku iki kaki legek kira bisa bagus. Kowe lah dalah. Tiwas kebenaran aku bisa adu arep karo kowe kaki legek. Ya ning papan kene. Aku kepengin ageh janji nalika sejarah tanah Pulo Jawa kae. Iya. Jadang pangane Sri Bathara Kala Glasawita 167 pamungkas. Kaki legek. Ini barang. Ning yo gene. Aku dina iki wani mlebu. Ana sajroning desa Bajen Ngemplek kene. Sajroning desa Bajen Ngemplek kene. Ana pawongan sing duweni jeneng Bapak Slamet dalah Ibu Vita. Bapak Slamet dalah Ibu Vita kae duweni anak sing duweni jeneng Rizky Wisnu Prasetyo. Iya. Rizky Wisnu Prasetyo kae lahire bareng Anslupe Surya. Sing kena diarani bocah julung capuk. Nanging kenang Rizky Wisnu Prasetyo kae duweni sengkala sing ana sajroning jiwa ragane kae. Iya. Sakwise tak tadah dadi kala mangsa. Ora gawe adem, ayeme sajroning gua garbaku. Kapara gawe sengsarane. Ya kenapa kaki legek? Sri Bathara Kala Glasawita. Dasar kemara nyata. Yen sira takon tak jawab kanthi gamblang burungake grobok. Nalika jeneng Raden Gembong kami jiwa tak dakal masamu kebo sapi kidang menjangan. Tak cidro tarane ke Sri Bathara Kala Glasawita. Tak dakal masamu titisan Adam lan ibu nanging sing lali-lali sing eling aja kok mangsa. Ibu Vita Bapak Slamet jeling anake lanang dipasrahke marang kaki legek. Ning gene napa? Isih kok tak dakal mangsa kok pudho padosa. Mula wektu dene iki minggu agi anak lanang Rizky. Entuk ora entuk tak jaluk balik iki bagus. Kowe lah dalah. Kaki legek. Warang. Sugih kendel bondo wani. Iya. Kowe wani jaluk anakmu sing wis ana sajroning gua garbaku. Pancen bener. Apa pamitanmu? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Glasawita. Jaluk bebono, kowe sanggup pinangka. Apa sing kok jaluk untuk baturake kanthi gamblang bakal tak ojo pinggir bisa bagus. Sing tak jaluk gantine anakmu. Raga, kekatilan sukma sing kepanjingan. Iya. Kekatilan nyawa sing kepanjingan sukma. Sing nganggo sarwa seta. Kang aran pitik putih siji saja. Kuwi sing kepisah. Abayu. Angka loro, ori putih sak dedeg pengal. Angka telu,
beras sapi rasa bubune. Ora esuk ora sore sing dadi panjalan Sri Bathara kala gelap saya bakal mbok wujudi. Dina iki bakal anu karake putra. Iya. Yen tak wani pitik rupane abang, ngriku tak wani. Ora bakal sawang, Tak wani rupane lurik, ora kudu nglirik, tak wani rupane ireng. ora bakal mandeg. Dari Bathara kula gelap. Dasar keporonya. Baluk pitik kutah mulus. Beras sapi terah bupam tak cukupi kanung pitik sak juta pengawet. Ya. Kaki legi ora bakal dijari bukan batu panjang lalu sementing. Anak lanang Rizky Wisnu Prasetyo. Ganteng balik ganteng, utuh utuh. Ojo sampe ana betelan sirine. Lagi lek Ini barang. ora usah kesuwen. Saiki anakmu sing wis ana sak jure gua karo bangun iki. Mundur sak jangkah tampanono. Apa nanti udah berlaku. Ora perkara sing tak rembeki ra babakan perkara sikile nemplek lemah. Lah bareng mulai kok sing dicekli kok ngarep iki mau ilang apa ora? Batak dunia Batak. Batak sumuk kering kita nganti sak jagung-jagung. Jane iki mau digondol apa ta kaki? Bangsa lembut kuning ini. Heeh. Mergo bangsa alus ku iso Mancala Putri, Mancala Putra. Heeh. Iso imbo anak lanang iki ning aku yakin sing sejati yen iki anak lanang tenang iki Wisnu Prasetyo. Iki apa ana selepan. Ana janur kuning ya. Ning sampe-sampe nemokke anak lanang Wisnu Prasetyo ngono-ngono penjak tansah padha ganteng-ganteng. Oh, biasane ana tamu kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula maturipun boten pangku suwantenipun muga Bapak selamat iki saking Raden nggih. Ibu Bita. Nuwun sewu Ibu Bita Bapak selamat saking Sumbajen nggih royo-royo. Sakeluarga wonten dalem kasih wonten dadi punapa Ibu Bita Bapak selamat. Ngeten kakek Klegayek. Iki kula mewakili sak keluargane Bapak Slamet. Nuwun inggih. Sepindah suatu rohing kaping kalih ajeng jak wajul putranipun Bapak Slamet. Iki Bapak sampun Slamet. bungae pun kuat larenipun iki maringi bebungah untuk sedekah marang kaki Legek lan ini Legek. Selamat buka sedekahipun ikhlas nggih. Ikhlas estu, goble ikhlas amanipun Mang Putra, kula tutup supados berkah amin. Bapak selamat. Pilih nggih kaki. Kasebut asmanipun putra panjenengan sinten? Rizky Wisnu Prasetyo. Wisnu Prasetyo. Dune itu ditamani Kak Kristo kalih. Nah, betul kita kalih Bapak selamat. Tingali lang rumiyin diwita Bapak selamat putra panjenengan ganteng balik ganteng. Nggih, boten-boten betek lajengipun dados wekdal menika dinten Minggu Wage tenang Rizky Wisnu Prasetyo kula tambahi tenang Rizky Wisnu Prasetyo Joko Jelagur. Berkasih sakit, sebatas sakit selaminipun sepasang sakit sepasang itu dino mulai dini ini niku Senin Selasa Rebo Kamis bakda dhuwur bucal wonten lepen luwih abdalipun lepen ingkang wonten daya ingkang mlampah. Bismillahirrahmanirrahim. Makura buat bantu kuning buat sekolahnya anak lanang Rizky Wisnu Prasetyo regane lahire wis wonten anak-anak iki kekandingan Sukerto sing boten menang. Insyaallah sampun tetaan mulai pinter wis ora dolan meneh pinter karo wong bapak gue bisa mendem jero betul gue saling bareng bapak ayo saling ibu bapak selamat kembali langur pin kira anak lanang Rizky Wisnu Prasetyo Joko Jelagur. Iki anakku lanang Rizky Wisnu Prasetyo Joko Jelagur. Antos ibu kita monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Sanes medal, sanes wektu jenengan sing mergo kula kanca tamu niki. Ateges kula sabarga kangge niki boten undung panjenengan. Kula suwun monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaki lege ya. Ini legi. Niki malah kula dibetaken wujudipun ember lho Kaki. Iya, iya. Salebetipun ember menika wonten uga rampinipun mbok menawi wonten werdinipun tulung dipun werdekaken Kaki. Kabeh kono maksude ana werdine Bune ayo. Nggih. Padha seksenono tak Nggih. kandhakake dulur temu paro ya Bune. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak, kang mas, para ibu, sesepuh bini sepuh ingkang hormati, ingkang sampun sami rawuh wonten ngandhapipun teratak karabat inggih Dratara 3000. Kula atur mendosa antawis. Kula pepalangan terus saking Ibu Pita bapak selamat sakluwarga. Gadahi kewajiban ngruwat sambigala putranipun Rizky Wisnu Prasetyo. Gadahi Sukerto, gadahi Lilit, lairipun barengi asluping Bapalocaya. Barengi asluping sengenge kaping kalih kenang Rizky gadahi Sukerto wonten pribadinipun ditempeli bareng sing ora kenah wonten badanipun kenang Rizky. Kabeh dipindah kula badhe hormati luhur ingkang sampun sumari wonten tanah Pulau Jawa. Luhur ingkang sampun sumari wonten pundi-pundi panipun. Para nabi, para wali kaki banyak. Ini banyaknya bangsa wonten dusun bajing khususipun. Dulur papan mbok panter supiah amarah wa mabuk mainah kakang awah agarani. Dinten pitu pekenan gasa sastra sanwolu Jumawah wonten dinten Minggu Wage. Dados wonten menika kula dipun pengimbur mateng Bupita Bapak Slamet. Imbur ngemburake kajatipun dumateng sederek ingkang sampun sami rawuh. Ngemburake kajatipun dumateng penonton ingkang sampun nonton sonten niku. Wonten beras kuning. Bapak Slamet Ibu kita sampun ngening-ngeningaken wonten ngaso subhanahu wa ta'ala. Gusti kawruh dumati kapan usul resanane luwat sambikola anak lanang resik alhamdulillah sampun kabudal sabikanipun. Wonten masjid Ibu Pita Bapak Slamet sampun netepi kewajiban menapa ruwat sambikola putripun nang Rizky Wisnu Prasetyo. Wonten kembang setaman mugi Ibu Pita Bapak Slamet paring onoman rezeki ingkang kathah halal dalah barokah Allahumma amin. Paring umur ingkang panjang saged momong putra lan putripun ngantos saged diwasa saged kaken-kaken nenen Allahumma amin. Wonten kupat lepet mobil Bapak Slamet Ibu Pita sakwarga gadahi kelepatan dumateng tangga tepalih kelepatan dumateng sederekipun wekdal menika dinten Minggu Wage nyuwun ngapunten ingkang kathah nyuwun dereng samudra pangsami. Wonten godhong alang adalah godhong apa-apa. Mugi ya Bapak Slamet Ibu Pita sakwarga boten wonten alangan, boten wonten rubeda tunggal punapa-punapa. Wonten godhong luwih Ibu Pita Bapak Slamet paringono kaluwihan kesabaran, kaluwihan iman mugi tetep wonten ing agama Islam Allahumma amin. Kembang balen nika maksudipun kenang Rizky Wisnu Prasetyo. Asal meneng apik nurut wong tuwa saiki bantah nurut domadoni sawah balik sing nemplek awake. Balik lunga papan ngulon ngetan ngidul ngalor balik. Tepi bal sambikala nika wonten kupat luar. Dados kathahipun Ibu Pita Bapak Slamet sampun luar katur.